Ketua Dewan Kesenian Setiawan meratelaken budaya dados wadah kangge manunggalaken bangsa. Awit saking menika Dewan Kesenian pemumun nindakaken trikarsa budaya hingga menika meluhurkan, mengembangkan dan melestarikan seni budaya potensi daerah. Lumantar seni budaya badhe cipta raos aman, tentrem lan persatuan ing majeng masyarakat. Kejawi menika kita terus kalau dengan kangge meper intoleransi lan radikalisme. Dene kesenian tradisional ingkang dipun pepetri antawisipun tari tradisional, ketoprak, ringgit purwo, serandul, karawitan lan seni fotografi. Pagelaran seni tradisional ugi dados ajang lan wadah tumrap para seniman tari lan seniman sanesipun diperas salebeting kridha olah seni, ngiras kangge ndunungaken wiranem dhateng lampah utama. Purwanto Jogja TV.